kuku sing dupa kumelun ngeningken tiasang apeke kawengku sagung jajahan nanging sangetan iki sang reksikane putra kang njok saking sang reksikane putra kang hanjok saking Wiyati
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Winantu sagung rahayu, mugi tansah kajiwa lan kasalira dumateng kula panjenengan sedaya. Temah waradin rumesep salebeteng sanubari. Wonten karsanipun para punden, para pidi sepuh, sesepuh saha haji sepuh ingkang dahat kilapekten. Wonten karsanipun para kiai, para alim ulama ingkang satuluring budi miwah sagung para tamu kakung dalasan putri ingkang sinugata ing pakurmatan. Ngaturaken wilujeng dalu wilujeng pepanggihan kalian berkonco Viana Musik Entertainment ingkang mijil saking laledan Pangkang Kaliwungu Semarang ingkang dipun pangarsani penyempin Roko Mas Budi Susilo. Titik kadangan wanci dalu punika nuhani pamundutan saha tinimbalan saking kersanipun ingkang hamunggati niki panjenenganipun Bapak Nuryanto ingkang lenggah wonten ing Karang Pradesan Gumuk Rejo Danuwuh Kaliwungu Semarang. Titik kadangan semangke panjenenganipun kepareng netepi wali matul tasyakur anggenipun nampi sinugraning Gusti ingkang murbeng dumadi ingkang arupipun lang jabang bayi ingkang mijil pawestri sampun kepareng pinaringan wasiat niki anak Mas Nek Mevi Anggita Arum Sugandika kanthi puji donga pangestu ingkang samiya hanjenengi mugi putra ingkang dalu punika dipun sepekeni benjang dadosa putra ingkang migunani tumrap agama negari. Sangya para tamu sabareng ingkang sinebagya mulya sowan prikanca Viana Musik kepareng asung sugata panglipur wonten ngarsanipun sangya para tamu ingkang dalu punika ugi hangande cacah Tri Widuwati sarta sinengguyung bintang tamu Nolok Gareng sarta keparenga badhe kula pitepangaken langkung rumiyin menggah para widuwati ingkang kepareng ing mangke asung sugata panglipur saha ingkang kula sebat asmanipun keparenga jumeneng sawetawis Mbak Yu kapurwakan saking sowanipun Mbak Riwis Sayektiningsih semonggo Mbak Yu kula sawen pinarak jumeneng sawetawis. Kepareng sowan penyanipun Mbak Riwis Sayektiningsih katungga sowanipun Widuwati ingkang angka kalih penyanipun Mbak Yuni Puspita. Sampun kepareng sowan penyanipun Mbak Yuni Puspita kepareng sowan Widuwati ingkang angka 3 penyanipun Mbak Lia Anggraini monggo kula suwun pinarak jumeneng sawetawis Mbak Yu. Ayo Dok kiprahke. Wah reok Koswana layu Tatan kata lumpen kula sun jumeneng ugi bintang tamu dalu punika menika Roko Nolok Gareng. Sangya para tamu sabarengah ingkang sinebagya mulya mekaten menggah pitepangan para widuwati sampun kawula sebat setunggal monggo setunggal wonten ngarsanipun sangya para tamu ing mangke kepareng badhe asung sugata panglipur wonten ngarsanipun sangya para tamu. Sabarengah sinebagya mulya pitepangan para widuwati sampun kepareng jumeneng wonten ngarsanipun sangga para tamu ingkang kepareng badhe asung sugata panglipur ingkang wanci dalu punika sowanipun prikanca Viana Musik Entertainment ingkang sampun sinengguyung kalian Eva Sound System ingkang misil saking Ladan Kener
ugi dipun abadiaken kalian dance video syuting ingkang mijil saking Laladan Tulung kepareng badhe makarya sareng-sareng asung sugata panglipur wonten ngarsanipun para tamu sabar ngastayinipun kangge miyak sepining swasana wanci dalu punika keparenga sangya para tamu pinarak lenggah kanthi mardu-mardi kaning penggalih sinambi-nambi salam pambuka saking Brikonco Viana Musik Entertainment.